Selamat datang di channel YouTube Mispan Endoh Godok. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Muslim minangka panyami wonten ing tlatah Kadekahan Desa Temanggung saha sajenjang krawatipun ingkang tasah kawula hormati. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kadus Bapak pimpinan karya budaya Sumbing ingkang tasah kawula hormati, boten kasupen para adik-adik minangka kebanggaan kawula, minangka generasi penerus bangsa ingkang tasah kawula hormati ugi. Saderengipun kula matur kala badhe sedik mawon amargi niki sampun jam 11:30. Muga dimanderek ngajengi mawon. Bilih nepangaken tetenger kula naminipun inggih menika Asbudi. Gubuk kula Candirejo Ketangi Kaliangrik. Canggah kawula Tegalsari. Canggah-canggahe kula asali Tegalsari. Mugana kawula nggih mboten reti tak mriki niki. Nggih pramila kula Candirejo canggahe kula wonten ing Tegalsari rumiyin-rumiyin niki. Lah pramila saking menika kula badhe sekedhik kemawon. Bilih kawula sakjatose niki kula ora pas aming gegandhengan sedika dawuh kalih Bapak DPR kawula nggih awalipun kala cubluk ambalelo irang saking seserpan gegandhengan dawuh Bapak Dewan nggih kula saged-sagedipun. Pramila kula nggih jane rapas wonten maron cedhek ratu nak mriki niku nggih to cedhek ratu. Nah, iso krakit basa, kula sing cak iso cedhek watu. Cedhek watu kok kon apa nuturi cedhek ratu lah ya ora pas. Nggih to. Lah pramila kala nyuwun pangapunten. Kula sekolah kawula nggih menika wonten pendidikan bahasa dan sastra Jawa. Pendidikan bahasa dan sastra Jawa walaupun cedhek watu ora iso basa pramila kawula nyuwun agunging pangapunten. Nggih, bilih wonten ing mriki kawula didhawuhi bilih kon ngesti materi. Kula wis kados percaya kaliyan warga masyarakat maron mriki. Warga mriki purun nglestarekake budaya Jawa. Niki wis tak acungi jempol. Merga napa? Nah kula tak buka laptop mangken kula jam 5 dereng rampung kula tak jikuk mawon intine mawon. Kula wis matur nuwun dhateng panjenengan sampun kersa nglestarekake kebudayaan Jawa di tanah Jawa khususnya wonten ing Kadekahan Dusun Maron. Mergi kenang napa wontenipun kesenian tradisional menika waget pinten-pinten ingkang dipun petik. Manfaatipun niku kathah. Nggih to, mboten sah ngomongake mudarat. Wah, kula urung iso. Ngomongke manfaat mawon. Bilih wontenipun kesenian menika siji wontenipun membentuk persatuan dan kesatuan. Nggih to? Niki entenipun tontonan iso bersatu, iso kumpul niki berarti mendukung bangsa Indonesia untuk bersatu. Salajengipun menika dengan adanya kesenian menika satu komando. Nggih Pak, niki iso joget, niki kemul ditutuk, kendang dipun tutuk, nika mergo kendang. Sing awali iso kendang nggih to, mboten enten bendhe tutuk sing tepuk-tepuk. Mboten enten mesti gitu. Kendangi main langsung sedayanipun main. Menika membentuk satu komando. Pramila sedaya menika wonten ingkang ngajeng, wonten ingkang wonten tengah, wonten ingkang ngandhap. Lah sing bagian nutuk nggih nutuk, sing bagian main nggih main, sing bagian joget nggih joget. Lah semanten ugi sedaya menika saged mlampah. Menika nggih wonten ketuane, nggih to.
wonten Pak DPR sing wau nyukani arto anak Pak Mul boten nyukani arto ngenten iki boten enten pratak teng mriki to niki. Niki enten napa malih wonten penyengkuyungipun Pak Lurah mawon saking Tegalsari Kroyo-royo rawuh wonten ing mriki supados napa marga masyarakat Marono remen. Wah alhamdulillah ana kesenian didukung Pak Lurah nggih to. Anak ke Pak Lurah pun disowani mriko Pak Lurah jeng rawuh teng kesenian jaluk ngapura ra mangkat kinten-kinten jeng maju malih dados boten niki alhamdulillah ngeten iki nggih to. Lah alam banget iki Kroyo-royo Pak Lurah didereki Pak Lik Legowo. Nggih to. Lah niki gawe remene jenengan. Lah ngeten iki entenipun kesenian. Lah pramila ingkang salajengipun nika wonten peningkatan ekonomi. Wontenipun tontonan menika meningkatkan ekonomi. Nggih to, sing wau niku ojek-ojek keliling mriko-mriko nang kene ana tontonan metungkruk teng mriki mawon ora ngetoki bensin dagangane laris. Nggih mboten. Wis ra kelong bensin. Anak keliling-keliling kelong bensin, payune ya padha mergo ning maron ana tontonan. Dagangane payu, bensine ora kelong. Lah niki nggih, monggo kula namung ngeten mawon ana saron barung, saron penerus, ana dram niki gadah makna benten-benten. Niki napa niki rasukan niki nggih gadah makna. Ning nek tak jelasake wah kula darani keminter wong jane goblok. Jarit iku wonten pinten-pinten makna niki ana jarit lari ngeten niki maknane ngeten, jarit ngeten, lari ngeten boten niki kias-kias lho niki. Nek dipun bingkang wonten ing buku, maknane jarit iku pinten-pinten wonten sedasa kurang luwih. Kula hafal. Blangkon niki nggih wonten napa niki? Penyungang niki nggih enten, nggih to? Wonten maknane piyambak pramila teng mriki jenengan wontenipun kesenian tradisional niku monggo sama dipun lestarekaken nggih. Monggo guyub rukun kalian tangga bersatu untuk mensejahterakan, bersatu untuk membangun dusun Maron khususnya desa Temanggung nggih. Ngeten nggih mawon nggih. Tak kata-kata mangke kula wekdal lewat tak bukake laptop Pak. Mergo teng mriki ora nyandak sangene laptop lah tak cekapke mawon nggih. Saha kula wau saged dipun aturaken program Pak Bupati. Pinter ngajine, pinter sekolah kula ya titip. Kula kerjane kula latar belakang kula biasane cok nang proyek. Lah nek jenengan gadahi proyek sukake kula siap. Nggih to. Niku salajengipun mbok menawi putra-putri panjenengan lulus SMP nggih to utawa MTS kok ajeng sekolah wonten ing SMA waget ngubungi kula. Wonten ing SMA Islam Sudirman di Serang. Masalah biaya ya cepet jerbasuki mawa iya nggih. Ananging napa monggo SMA satu-satunya di Kaliangkrik niki monggo sama dipun lestaraken. Biayane murah. SMA Sudirman niku gelombang 3 namung 1.400.000 niku wulan Juni. Nak bulan Januari bulan Juni menika namung 1 juta. Sakniki dumugi Januari biayane pun pendaftaran menika namung gangsal 100.000 pol munahe tumrapi sekolah SMA. Niku nak ajeng sekolah SMA walaupun alumni niki nggih pun kathah. Ming nak nemoni kula teng SMA niku mboten nambah dina wong kula wis tak omongae teng proyek. Teng SMA kula namung 3 dinten liyane teng proyek ngaduk ngeten nggih tentang budaya ngeten kemawon mangke nak menawi wonten ingkang dipun tangketaken niki malih njuk kula pesen aja adigang adigung adiguna
Lah aja ngegung-gegungake. Aku nek ora nabuh apa niku keyboard kesenian ra aku aja ngono. Sing napa? Sing tukang gambar, sing tukang nari nek aku ora mangkat kesenian ora berjalan ya ora kaya ngono. Aja adiku ngono. Nggih, aja ngegungake suatu kepengin kerja sama antara pun panjenengan adik-adik, antasinipun Pak Ketua, wontenipun tukang tabuh jenenge napa? Wah. Wiyaga, wontenipun Pak Lurah, wontenipun Pak DPR, monggo saling kerja sama. Amargi napa? Kesenian menika ya ana hubungan manusia dengan manusia, manusia dengan alam, manusia dengan Tuhan. Kesenian itu hubungan manusia dengan manusia. RT kono karo RT kono bisa kenal mergo ana kesenian. Gitu hubungan manusia dengan manusia. Hubungan manusia dengan alam. Napa? Ana alam nggih iso njaga kelestarian alam. Hubungan manusia dengan Tuhan. Nak joget ya eling ora tekan joget ngene-ngene ra eling karo Gusti Allah. Neng mriki ditetep Gusti Allah. Ha nggih lho, sing agama Islam ya Gusti Allah. Iki dicepengan. Ana joget kesurupan nika ya tetep eling karo Gusti Allah. Lah niku hubungan manusia dengan Tuhan. Nggih, mekaten kemawon saking kawula, monggo kula selak-rakanti wonten ing wingking, nak kurang marem ya sok bundang meneh ning ya aja lali. Enten napa widak putih. Boten sah nggih, mekaten kemawon saking kawula wonten lepatipun nyuwun pangapunten saking jubluking kawula kanthi kawula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih matur suwun dumateng Bapak Asudi, Sarjana Pendidikan selaku budayawan Kecamatan Kaliang Kabupaten Magelang. Semoga sambutan beliau dari materi-materi beliau yang diaturkan bisa bermanfaat untuk kita semua. Salajengipun saderepun acara terakhir doa penutup mobili saking warga masyarakat wonten ing dusun Maram mriki kaitanipun materi ingkang saking kalih narasumber mbok menawi enten pitakonan kaitan menika saking penayagan mbok menawi enten pertanyaan saking ke mboten wonten niki selak ajeng anu nggih main nggih saking nika penonton ingkang badhe mirsani acara kesenian berarti mboten enten pertanyaan iki mboten nggih mumpun diparingi kita wau nggih matur suwun acara demi acara sampun paripurna awit awal hingga akhir saderepun doa penutup ingkang mangke dipun aturaken kalian beliau Bapak Kyai Wahyudi wabilih kawula ndherekaken acara awit awal hingga akhir kathah kelepatan ingkang dipun sengaja utawi mboten pribadi kawula nyuwun mawonten ingkang saestu saking kawula kula cekaken semanten Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kyai Wahyudi doa kala aturaken semoga Clear tanda syabat rasulullah jabat syaulilah al-fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك عن الشهداء سيدنا رسول الله أجمعين اللهم إن قال رسول سليمان والملك سليمان المصري والمحاربي لذاته وصفاته وقوته وصلاته وجبه وميكائيل وعن سليمان من المصر ومهجن من شلوان خالد صلى الله سيرا جل جل الله عليه في الدنيا في الدنيا والدنيا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على وسلم أشهدنا وسلم أموالنا من بار الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Masalah satu grup.